tiang ninggang sasongko kumanyar Meng buri manggen tanpa siring kang memamas mas muruping langit Hawi kena mastu promo sidem. Hawi kena mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi sanding bisono. Sono sinawung langem lopes temasir tantun lambaing budo. Jinantur tutur katilo tulo tulat milap ting baratio. Winur sitong upomo premnis koro karono giyutim yang jaman burwo. Binardi tameng lalu tomeng ketekap asana ninggu bito tanpun nenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo barakaning gondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yani raraso yokaraos mulat sari rohang roso wani bruhing diri roso rumongsung rumangsani lirjalmo ngilokoco jarweh wis rinakup caing carito lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejati amriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darum Yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawono purwa tekeng duksina gilir kemanti tumanda diwetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sirambun kaya jawapating kerbya Tadio padangin kutu-kutu walang atoko buron bonom yang dumur buron toyo tadio berana entan pawi jalan padang terawang senari sanggupang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat betan duk mungup-mungup mungguing hanggeran wikerabang merengangah lamun kaeksi yaihan dilat dilato bumi soyo dangu semenu sanggupang arko katus nobalak kenan giring abang ismu jenar kabar bawah senari sanggupang basonto tangan tu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo pucuing gunung gunung melan gendanu kasir yang praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku tomego dan batawis dangu selain kawlo dasi dan ruar sanggup ayo buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune Hanggiri ngerojo kayane sawane ana pirembagan Somorwangi Sang Iwarko saya dangu saya inggil katos nari jagat pos katon meluk dening ing kebal papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandiri tatan ana ing madani kekuming praja ing wirata marmo ngibur kasi satu setanam tu kali sebutan jangkep tetigo krono negara ing wirata pranyata negari ingkang panjang punjung pasir paukir loh jenawi gemah ripah karto toto turaharjo
Dasar negara gedhe opore padang jagat di dhuwur kuku setor to ado kuncarane turta kasusreng manca praja. Lah sinten to wau ing asta wisarane ngadil projing kroto menika to warnane winastan dosa namaniro dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati ya Sang Mangsah Pati ya Sang Nata Prabu Durgandana Nalika pakuning bumi ingkang anggung jejegaken kautaman Ora sajuga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipate ngubotara Yayasan Giwang Bathara Surapati Angejawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan Kawis tingalin jawi pepander sangganing para nayaka punggawa nang sangganing para wadyabala njabak nganti kaya samudra ngrok ing daratan Biwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling projeng wirata Kawis tingal pepak ingkang samya mangarsa mangersaning Sang Bhimata Prabu Durgandana Kawis tingal ingkang wayah para Pandhawa noteng amarta Prabu Darma Kusuma Satring Jodhi Pati Raden Harya Werkudara ya Sang Bratasena ya Bimasena ya Sang Wijasena naglah bergagah yayah prayut mengkewu nganti kaya lintang Bima Sekti Hanuwak tutuk ing naga jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih satra ing Madukara panengah Pandhawa kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Kunti Dwi Bansuh ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa Satra Bagus tanpa cacat gaya Tejo Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling Mabukuh Susilastawa Rumahab Angantosi Sabdaning Kengeyang ing Wirata Sanata Prabu Matswapati Datang Kantun Pragiling Pandhawa Satra ing sawujajar tuwin Bingara Tawu Raden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen Ing jawian der mlebar sangganing para nakasamya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datan poso labet kadha mara sebo ing alun-alun hamludak gendera runtek umbul-umbul kekiter hangen danu wayah imondo ing mangsa abu bayi megar mlu jamur barat ing mangsa rendeng tumbake ngarangep ing jati ngarengi mangsa ketiga Para dene katingal didhem permanem madaning pasewakan negaring Wirata. Datan ingkang samyanya bawa lajeng gegodhog antar ngobah samirana dadal mampah. Kapal sumung swaraning pradangga menyang Ranggin miwabangli ing Waranggana. Akarya asri seneng madaning pasewakan negaring Wirata. Dadak sakula ing mangke. Hore kang samya wuninga. Samyo nyugata rawuhipun Nata Agung ing Ndarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwos nyomandhap saking titian kreta Kyai Jaladara sigra minggah madaning Datulaya sigra kajajar lawang Sang Bhimata ing Wirata Prabu Matswapati dadya gumaregel ing kalih Nata ing Wirata Prabu Durgandana mulat rawuhipun ingkang wayah sigra murwani pangandikan Sanata Prabu Matswapati dadya kemangulu jeling pangandika Sanata ing Wirata ingkang dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurba risang murbeng rat
Sretenan ning pase waka sono maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarokmo Manik Noro Noro Wata Banyo kang so merat kenyaring tejo laliwa sisiring adit bom wimbo kekondom re mi tiuping maruto maruto mando ambar kumas bung bung Ras
neng dampar kencono sumunar prabanyo ler Bathara Indra kumelarang abai kang samyo sumewo dinon kati samudra pasang kata kang samyo trapsilo nganti wicilengkang sabto pangandiko sang abupati kung ya jagat pangestu ngoro ya jagat Dewa Bathara putu Prabu Ngamarta putuku Punta Dewa padha raja sak praptamu ning negara ing Wirata kene nggir putu Prabu nunami pasang Kalimantabi tinebina iki lodoni dumawaing tawang towang Kanjeng Eyang tansah pinayenganing kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang wayah pun Punta mboten manggelangan setunggal menopo namung keparenga ingkang wayah ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Eyang ing Wirata Kanjeng Eyang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Kanjeng Eyang Putu Prabu tak tampa karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang bae tampan ana Putu Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Eyang Matswapati prayoga nunggun mung adep ana ing Datulya Negara Wirata kene nggir Putu Puntadewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara Kanjeng Eyang putuku wong gagah wong jarot Werkudara padha kandirarja sak praptanira kulub Werkudara ana ing Datulya Negara Wirata nggir Bratasena wah tansah pinayekaning kawidadan niring sami kula sowanku ana ing Wirata Matswapati kakekku aku ngaturake basaku katuro Werkudara tak tampa karya bombong penggalipun Eyang ora liwat pangestunipun Eyang tampan ana dagegem dadi age jimat prayogakno nggon mung adhep ngarsanipun Eyang nggir Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngarsaning Matswapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Matswapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayogakno nggon mung adhep sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang wayah kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Eyang iya putuku wong bagus putuku wong jarut Arjuna tak tampa ora liwat pangestunipun Eyang ing Wirata wae tampan ana kulub Janaka
kula pundi ngejimat paripik dayanana ing kasantosan paring mangestu watuka Kanjeng Hyang Amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Hyang lan mrayu gak nunggu kula ngadhep ngarsanipun Hyang Yongkir pamadya sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang wayah pun Arjuna Kanjeng Hyang apa dene sira Putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datulaya negara ing Wirata Putu sarawing Putu Prabu Ndarawati eyang ing Wirata ngaturake karaharjan nggon murawuh ana ing Prajing Wirata Putu Prabu Kresna nuninggih munamit pasang kalimantabe tinebene kula duni demawang nawang tuwang Kanjeng Hyang sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono dening ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun paduka Kanjeng Hyang tansah pinawinganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang wayah manggya widodane sekala sowan kula keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang wayah kunjuk ngersanipun Kanjeng Hyang Durgandana ing Wirata Kanjeng Hyang Matswapati Putu Prabu Ndarawati ingsun tompak karya bombong tiasing sun ora liwat pangestunipun Hyang Wae Tampanana kula pundi nggo jimat paripeng dayanana ing kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Hyang Amawahana kabagyaning gesang kula Hyang Prabu Durgandana Putu Prabu Ndarawati iya sawise satata ngrira ngadhep ngarsanipun Hyang Putu Prabu mesti wae ana rasa kagiat penggalih Putu Prabu Kresna dene kelenggan samengko Putu Prabu ingkang wis nampa nawala saka Hyang Wing Wirata wonten wigatine surasaning nawala Putu Prabu Kresna ndak aturi rawuh ana ing negara Wirata bareng sira Putu Prabu prapting Datulaya mesti wae tuwuh tandha pitakon salebujroning penggalih Putu Prabu Kresna yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Hyang estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Hyang hamboyongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datulaya negara ing Wirata wonten raos kagiat raos sing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sak mangke kula tata lebeting manah kula menawi dipun keparengaken kula hambatang menapa ta wigatosipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata nun sewu mbok menawi menika wonten gandeng cenengipun kaliyan kodrating jagat ingkang sampun badhe lumampah inggih menika Bratayuda Jaya Binangun menapa to sababipun dene kadang-kadang kula para Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anginipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata mboten kadenangan dening para Kurawa satemah ingkang wayah ing Ndarawati tumunten lalampah tapa mangambang wonten ing Balikambang sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing Balikambang tumunten sak mangke Pandhawa mapan wonten negari Wirata menika sampun boten saged dipun selaki malih menika wonten gandeng cenengipun kalian kodrat jagat inggih menika Bratayuda Jaya Binangun namung kemawon ingkang dadosaken kaget sotaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati kenging menapa paduka Kanjeng Hyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dwaraka menawi tanpa pambengan tumunten kula cumadhong dawuh nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Kanjeng Hyang ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matswapati Kanjeng Hyang tumunten laturi paring dawuh Hyang Durgandana hendra ingkang muswita rum asiring samirana mri kong sekar kadung Oh,
danyo maweh raras ernaning driya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh Putu Prabu nggone paring pangandikan, munjo atur lawane Yang Wing Wirata ana sapirangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Yang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Yang kepareng nambabaran ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to. Mula saiki aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jidapsara. Kitab Jidapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng pethak supados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jidapsara menika kala wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamestu madhoko Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sak mangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggaduh wujuding ya kuwi Wahyu Jidapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggula wentahing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesdu nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandheng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndorowati, kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napai perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjihake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi si Kunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana. Ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh
Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Puntadewa aturna marang Rakaming Dorowati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Ngendraprasta. Sakjajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upamiya Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra, nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat, miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Ngendraprasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sederek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek ya kuwi werda jitap soro ing kemot kodrat Brata Yudha Jaya Binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Brata Yudha. Pedah apa nggonku tansah ngojo-ojoi marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Brata Yudha Jaya Binangun? Wah, kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendhikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe nek ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe, ning kurang bener tumrap wong liya. Kok Siadi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Brata Yudha kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Brata Yudha kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Brata Yudha kuwi bakal katondo sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ilek bakal ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Brata Yudha. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Brata Yudha, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Brata Yudha, tumangkaring Angkara Murka ana ing jagat, ora ali kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, hawa. Apa Siadi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah, nampik pitutur becik, dasare kebegan watak Angkara Murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek Angkara Murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Koko Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene Siadi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe galingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan
bojomu Mbak Yuku Woro Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra, nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi ka Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhe Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bare kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa, yen pancen bare kakangku ora mentala karo Kurawa, ora sah dadak tumandang karya. Aku karo jelamprong sing sago ngentekke Kurawa satus cacahe. Idep-idep nglaksanake dawuhing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Ingkang sepisan, Bratayuda menika sanes perang ampiak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan, tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh angkara murka ing satemah kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sakmenika yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lelampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegegi dhateng pemanggih piyambak menika mangke mboten prayo gegeg dadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Drawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun, nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Ayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika yayi. Putu Prabu, wonten dawuh Kanjeng Eyang, anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudhat marang panguwasaning dat Kang Murwengdat. Elinga, Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridhaning atitanku mbedahku taning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli dari sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen, Pandhawa kudu mungsuh kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora, nanging tetepno ana ing atimu, tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa, sebab angkara murkaning Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen Putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo Putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawuhing para dewa lan orang ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe, wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang, nanging tanpa kanugrahan tanpa entuk apa-apa nggon Putu tumindak apik ana ing ngalam donya iki. Puntadewa, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katrikumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kagiri-giri pronang guna magawe gelar Kanjeng Eyang Semban kula, Kanjeng Eyang Pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Eyang Durgandana.
sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono sasampunipun ingkang wayah midanget sabdanipun maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun punto dewa ingkang sak mangke kula nampung gederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Brata Yuda Jaya Binangun namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng paduka Kanjeng Eyang biye Bhutu Prabu Puntadewa kepiye nyuwun apa marang Puniyang supados sak mangke dipun tanjehaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun Sranane Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana kacetha bilih Brata Yuda mboten badhe dipun saged dipun selaki Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang ehlah dalah jagadwa Bathara Kresna wonten dawuh Eyang wasana trontong-trontong sulaing pepadhang ewadene Putu Prabu kadangmu Puntadewa isih nyuwun gungan nggih kula sampun mangertos namung sak mangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa sowan dhateng negaring Astina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana Werkudara Matsopati kakek kuwi mara runa penemu sapa ingkang mantes ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku semantun ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati ingkang pantes menangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjehaken anjabel negaring Astina lan Kendra Prasta sak jajanipun Kresna wonten dawuh piye Putu Prabu Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Sak mangke kula namung sendika nderek. Malah sak mangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Astina. Kosik-kosik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadya bala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sak mangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negaring Astina. Ora nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula kadhelaken sangganing para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang. Kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang atos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugi ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati. Ndak pepuji kersaning Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-nok ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos paduka Kanjeng Kakang Prabu kepareng wamletikaken geni memungsuhanipun Kurawa lan Pandhawa menawi saged kedah dipun jumsarana aris Kakang Prabu pun Duryudana saged to maringaken negaring Astina lan Kendra Prasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil Werkudara aku njaluk pamit ya Di sing ati-ati Kresna kakangku perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku Arjuna pun kakang nyuwun pamit Kakang Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka kowe titip apa inggih boten titip menapa-menapa iki aku arep ning Astina lho inggih iki aku arep ning Astina mumpung ana kalodhangan kowe weling apa kowe weling rembug apa titip layang apa piye boten Kakang Prabu menika kok sajaipun cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe kuwi nyimpen mutiara ning Ngestina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki, mboten. Benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkato. Aja nganti kesuwen Setyaki. Wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Kyai Jaladara.
pun kakang menuh dadi pengawaan ing para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjihaken negara marang Yai Prabu Duryudana yen pancen Yai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendra Prasna. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndelaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati putu Prabu Ndorowati. Nggih wonten dawuh Kanjeng Eyang. Marem penggalih Eyang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi han jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen to mbok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci iki kisah sing angkara murka iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa. Mula perkara perang iki mengko sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh Nalendra-Nalendra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa Nalendra-Nalendra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih Kanjeng Eyang, menawi ngaten pangandika paduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis barep kakang ora sah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta. Aku ingkang bakal saguh wisuh gedhihe dulur-dulurku Kurawa.
mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara. Pun Kakang mung manut apa kang dadi karsan ing sira yayi. Kang mangkono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angrantam kawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang ingkang maya namung sendika ndederek Werkudara Matsopati kakekku piye tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane ingkang wis padha caprang gumbalane darbe niat mbantu lawan para Pandhawa yo ngestoke dawuh semono ku Arjuna inggih ngestu wada dawuh paduka Kanjeng Eyang kaya wis ora ana dawuh maneh arah kamu bakal ndak kanthi manjing ing kedaton ing Wirata inggih namung sendika ndederek bodhalo kang padha sebo ingsun kundur kedaton Arjuna apa dene Werkudara Matsutarki hakeku ngestahake dawuh inggih Eyang Durgan tulung ngestu wada dawuh paduka Kanjeng Eyang Durgan duning Wirata purna gatine maranggilan Sanata sukudul kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyang ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau Yeah.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kelinting to bali kaya kelinting. Bolono wong angon wedhus, wedhuse kaya kelinting doyok anu. Le. Pasuki men ra trima. Iya. Bolone. Bolone kok. Ya, matur sembah nuwun Mas Fajar. Fajar. Ya. Panci kula menika remen kalian para-para kadang-kadang Sutresna Budaya dilalah sing kagungan cala cacat jasmani menika mesti kemawon nek iso nembang mesti takon munggah Mbak. Iya, dienggo contoh karo sing waras-waras kuwi. Iya. Sing cacat iki gelem ajar nembang kok sing waras nek mengko nembang kok angel ra jamak-jamak dadak ditapuki cangkeme dadane. Iya. Panji padha-padha le nyuwara-nyuwara apik karo nyuwara elek rak nggih meso nyuwara apik. Menika ugi wonten podhang kuning, slendang sutra kuning kalian dari RBK Ratu Boko Simoban Ngijon Bengkel Sigit Lotek Siam Pawang. Waduh. Nyuwun tembang kangen. Ya, mangke diaturaken. Podhang kuning sik no diaturake Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya. Elisa. Monggo Mbak Elisa. Elisa yo mbiyen yo. Napa? Ya udu apa-apa saiki wis dadi artis. Iya. Maaf ya yang cantik mau lewat. Yang asli maksud saya. Asli? Iya dong. Tapi kan lebih gesit kita ya, Lia. Apa? Lebih gesit kita ya. Kan lebih perfeksionis aku. Oh, masa sih? Kok bisa? Ya lebih cerdas aku. Oh, cerdas kamu buktinya? Iya dong. Emangnya perabot kamu bisa dipeme? Perabotku kan bisa dipeme. Oh, perabot bisa. Selalu steril. Anggone Elisa dipepe tuh dikerah kirek. Iya. Ngono aku ya ora tak peme. Yes, sampean mriki malih. Rumangsaku wong golek duit kok paitane mung kaos kaki.
Ya rapopo toh ya, ya. Ya tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus, kebaya bagus, iya, cari bagus, nganggo lendang barang, wah jan geleleng tenan saya. Kok geleleng sih? Kok geleleng ki wong lanang ya. Kemayu ngono lho. Kemayu. Elisa ki bisa cerdas kenapa, Pri? Kenapa, Lek? Mergo wis cilik diombeni ASI. ASI. Air susu ibu. Karena di dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya. Oh, berarti mulai pinter. Nah, yo kowe ra pinter mergane kowe minum susu sapi. Kowe ra ngombe susu nembok. ASI kuwi unggul, keunggulannya apa wae ta, Le? Keunggulane ASI kuwi siji. Apa? Higienis. Oh, higienis. Ora ono tanggal kedaluwarsa. Enggak pernah basi yo. Terus demokratis. Kok demokratis? Dinggo anake iso, dinggo bapakane, mbok ngono kok. Dinggo anak kembarane ya iso. Lho, apa di anak loro, anak siji nangis, sijine iso. Oh, anak. Ekonomis. Ekonomis tegese rasane dadak tuku ning apotek utawa ning warung. Oh, nggih, langsung ya. Praktis. Kok praktis? Rasah dadak ngumbah botol langsung plutro. Lah, plutro. Terus susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula. Terus sistem kekebalan tubuh apa meneh saiki sing lagi booming kuwi ana virus corona. Oke, mergane apa, Mbak? Ya kekebalan tubuhnya ora. Kekebalan tubuhnya menurun dadi gampang kemasukan virus. Terus siji meneh ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Saiki lagi usum corona. Corona. Komunitas rondo anyaran. Aduh, rondo mempesona. Sing rondo kok grup kletam-kletam. Tapi nening Sarjito ra ono yang pamimin ketoke. Ra ono. Sarjito itu aman dari virus corona. Jelas. Yo jelas aman wong cari zaman dulu ya Profesor Sarjito selalu mencetuskan pian gawe zaman influenza gawe tim gomen apa menanggulangi influenza terus gawe obat-obatan sing kanggo ngobati ginjal. Ngono kuwi kanggo vaksinasi macam-macam kuwi sing mencetuskan yo Dr. Sarjito nganti saiki nek saiki yo jelas ra mungkin ngopo mbok nelek Sukimin kuwi gawe obat ya iso gak iso pamerno tenan ya obat apa obat gendar gawe karak ini kan obat iya aku saya meneruskan perjuangan mbokku mbokku kan serono mbokku obat gendal aku anaknya aja nganti taruna kuli bopo kudune gawe aku obat yoan obat apa obat tabit obat tabit yo gawe obat kok terus sing pengin kagungan putra sing suwe runtuh kagungan putra ning kene ya ana jenenge Permata Hati klinik Permata Hati untuk program bayi tabung. Oh, lakwer gawe ra. Cari ro paseno. Sidora. Kok tak wantil cengelmu lho, Bos. Kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik. Cie, Pak Seno malu cie, malu-malu tapi mau ya, Sa. Oh, iya. Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung, beliau fertil, beliau itu subur. Oh, dadi rasa ora perlu aku ya subur. Karo Kimen. Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane meteng. Kayak metengin yang cengel sih sana. Terus meneh para kanca yoga-yogai nek capek-capek kesel rasah neko-neko ngapa? Ini ya ada pijet aku pungtur. Oh, body yo. Massage loh jadi aja boleh pijet plus-plus yang jobo kono ramari lorone malah tambah kejune loh lho kudu neng kini neng Sarjito neng Sarjito sudah tersedia semua dan semuanya berkat pak penjelani bapak Darwito kuwi neng jero kono kuwi malah ono kedai jamu tradisional. Jadi arepo kene iki penuh dengan obat-obatan ting tidak meninggalkan kedai herbal. Jamu tradisional kuwi lho neng jero kono kuwi ono herbal. Iya jamu herbal kaya lagu kae ya Lek pancen nyoto kasiate jamu Jawa godhong kates bisa gawe etes sate puyang awak mriyang bisa ilang temu ireng tombo loro weteng sirah puyang ati susah dadi seneng adas kula waras
bisa gawe berkas jamu Jawa pranyoto dadi usada. Gene pinter lek sing kimia ya, sing herbal sing Jawa herbal ya. Dadi ra mung kimia ning herbal kuwi. Jane Mbak Mimin ki panjen pas nek dadi duwe titel dokter ki pas. Iya. Dokter. Walah, sapa ngerti kok anggere muni ana pasien sing wis dokter Mimin. Gimana, Bu? Langsung sek. Iya. Sapi. Roh rupane dokter ra karo-karo. Dadi nek kene iki ya ana dadi pendekatan cara rohani lho, Nduk. Dadi men ayo kan psikologi. Psikologisnya. Wong loro kan biasanya kok terus ketakutan-ketakutan ya. Mendekatkan diri pada Gusti Kang Karya Jaga. Ya. Doa ayo berdoa, ayo berserah Betul. Diri, ayo belajar ilmu ikhlas, tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Betul. Dengan diparingi loro nek lorone sithik iso nggroki dosa, yen lorone banget engko iso menungso kuwi dadi eling Gusti lan iso menjadi terangkat derajat mergo dosa-dosane. Nggih, yeah. Yeah. Luar biasa. Ning penting koyo jaman biyen, Mbak, nek loro kuwi ditileki. Nek jaman saiki kan karena banyak yang yowi nek wong wis duwe-duwe ya ora tau ditileki. Nek wong mbiyen niliki sak trek ya. Sak trek. Sak trek kabeh sak desa. Sak trek sak trek. Ya sak trek kabeh sak desa kabeh niliki. Ya ning kono dadi bunga. Nek bunga mari. Mari. Ngono ya kudune. Panjen yo terapine dhewe-dhewe kok. Iya. Ayo. Saiki kodang kuning. Yo spesial sing kodang kuning iki biasane kowe sing kepareng nyekar. Yo ngono ya. Heeh. Spesial Mbak Elisa. Nadian wujud emong peksi podang kuning neno neno ipa bunga henga tiku nyanding nyanding bisa dadi tombo ya ya esu awan ning Yeah.
Matur nuwun Mbak Elisa or karo Salaso. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Koko Prabu. Nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah. Krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Maranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatosipun dene kula wonten hamboyongi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih. Anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten napa dene paduka Yayi Prabu hamba iki dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indraraka kepareng kula cemadung dawuh Yayi Koko Prabu wonten dawuh. Marmanipun dinten sak mangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi. Wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lelampahan menika kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu. Jerem namung paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi, mugi keparung aparing dawuh. Wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyan ing pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta. Wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa namung elokipun kunjungipun Kiai Semar hamba bar cahya ingkang gumebyar anyonari para Pandhawa dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nendra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi keparung hamba barana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nuwun sewu Yayi. Menawi ingkang Raka Ndarawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun kelampah dening paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe anduwa dhateng kemarang paduka. Namung menawi paduka nyuwun priksa babakan werdining pasumpenan kala wau. Sepinten kalepatanipun ing Raka Ndarawati
menawi ingkang roko cubluk ing nalar cingkrang ing budi krono kula mboten mangertos menapa ta ingkang ginebeng salebet ing pasemenan menika kala wau Yai Darmaji Kresna Hakangku perkudara piye Pandhawa wingi barate kaya dene kreta lan jaran sing dadi kusire Kresna Hakangku monggo Kresna Hakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa mulih ana peteng ing para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa Kresna sing bakal ngudhari ruwet ning ora kaya sak gedhagan iki ming perkara impen wae lakok dadi kowe ora bisa merdekake pasumenane mbarep kakangku Werkudara piye sing jenengku jangganing Pandhawa upama pun kakang kuwi wujuding Brahmana pun kakang kuwi mujudake suwijining pujangganing para Pandhawa nanging gandeng pun kakang kuwi mujudake suwijining Nalindra pun kakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma apa kurang pinter apa kurang ana penemu upama kepengin nglejah marang pasumenan ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Eyang wiyasa hamba barake apa to werdining pasumenan nanging tumrapun kakang pun kakang ki minangka dadi pamomonging para Pandhawa dene kewajibaning pun kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindake Nyai Prabu Darma Kusuma sakadan dadi pun kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Kresna Hakangku, Werkudara piye? Yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele. Tur Kresna Hakangku wis sawijining nalindra ingkang limpat ing budi. Kresna Hakangku sawijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumenane barep kakangku mula padhangno pikire barep kakangku apa werdine impen sing sinandhang dening barep kakangku yen Kresna Hakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudhari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggalih kakang barep kakangku nedeng peteng krana menggali babakan impen yen nganti Kresna kakangku ora iso madhangake penggali barep kakangku tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna kakangku ora ana paedahe Pandhawa tansah caket karo Kresna kakangku yen mung babakan impen bae kok kuwi ora sida ora iso merdekake. Werkudara, piye? Sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa. Sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa. Wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi, ngasah kadewasan. Mikir supaya iso ngerti. Monggo Kresna kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu, menungsa sing nyalira dewa. Kuwi mung siji ya kuwi Kresna. Jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna kakangku titis titising dewa mongko dewa pono ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ming perkara impen wae kok kowe ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngono dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin nggonmu tansah dadi pamonging para Pandhawa dadi suwing para kadang Pandhawa lan gunane apa kethayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa jagat Dewa Bathara ya wis ya sak gaduking pun kakang ya Dimas ya kage paringa dawuh yayi nuwun sewu menawi ngeroko kadawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babakan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandheng cenengipun kenen Kakang Semar Badranaya mbok menawi samangke para Pandhawa
badhe wonten lampan ingkang magepokan kene Semar Badranaya duka menika awon duka menika sae kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung ditaswantah ing gedhungane nolali salah apes kelawan mati mila babakan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darma Aji sikra sikra yen permana kanca sikra ngrakin nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya kurdo kuro reka kiri kiri ronang guno magawyo gelari ro wang wang tidak madaning pasien makan agung nalika semanten sampeyan midhangetaken pangandikanipun Nata ing Ndarawati Dewasatring Jodipati Raden Hari Werkudara dadosaken tintrim madaning pasien makan agung negari Ngamarta Nadya Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mobah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekesi golek kencana mas moro cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyun minangka wardu kanyut ujarane wegantin wardu jarane mengecong nang durung abang itu durung dasaring pertolo kasaru geger njaba apa to kang dadi dalunane ora ana mancang saka ora ke gajah mendoso wandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel nenggih putra wragiling kula Semar Badrana ingkang wantun minggah datulya mancat poncone iki akan yo geger kang samya mulinga mangrong blaing para kawula iki kanca pihak pihak ana daya minggir jaluk dalan ana daya ana daya
mendalon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisan yang nanti kau makawi obronto yang nanti kau makawi obronto Poko Prabu ndadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purnanggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun panakawan sarang kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat dewa batur ya jagat pangestu kara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kaya nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih yai menika ingkang abdipun panakawan Bagong panakawan Bagong padha rarjo sak praptamu panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun iki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten Bagong medal sonten mongko kula senenge nek kula dal kenjing mengkono Bagong mengaten nggih kok malang kerik lali e nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa nyileh oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesak e sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kusik kuwi sirah apa gentong kuwi karena nggih gedhe sirah niku cerdas iya iya ikete ukuran 26 dadi mung cilik kaya susu emprit ning mboten apa-apa semua niat kula pancen sowan ngersanipun sinuwun Prabu Dharma Wangsa Dharma Kusuma Dharma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisini-sini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing dao lan sak piturute iya iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya iya tak tompo bekti aja dibasake bektos nuni nge pengestuku tanpa nono kula pundes ora sak kula pundi ora sak dibasak nggih kula pundi engga jimat paripen dayana ana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya iya Bagong pengestuku tanpa nono nuni nge penak nonggon mulunggo sampun boten kirang prayogi jagat Dewa Batara inggih jagat Bagong padha rarjo sak praptamu pangestunipun sinuwun Prabu Dewarawati wilujeng nering sambikala Prabu Sri Batara Kresna iya bukti kula konjo sinuwun iya iya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring pitu paduka amawahana indak ing gesang kula po sinuwun iya iya Bagong iya prayoga nunggon mulungguh sampun boten kirang sekeca wah
sapa iki? Hus. Sinung anu ndara werku ndara ndring lali aku. Bagong Bodrarjo sapraptamu. Ngaitunipun ndara werku ndara wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Yen iketmu sesak sesuk ning nggon aku. Oh, nggih, nggih. Mesthi padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh, nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Iya. Prayoga nunggon mulungku. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Pono kawan Bagong Bodrarjo sapratamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong. Nggih. Bagong Bodrarjo. Bagong Bodrarjo. Nggih, wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Iya. Pangestuku tampan ana, Bagong. Nun nggih. Prayogakno. Nun nggih. Sanget anggen kawin dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marseh. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi ngamarta. Tasih. Syukur-syukur. Nomormu ganti wae. Mboten. Kok tak war atau mlebu? War pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kertu. Yo yo aku ngabari aku kok ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antarane kowe karo aku. Nggih, nggih, pertipun prayogakaken panjenengan kangge Busana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih, mek cangkeme kekamban. Wah, cipo. Ngunake wong lanang kok cangkeme kekamban. Prayogakaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug, kowe karo aku ki meng abdi. Nggih, nggih. Engko ndadukani sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Cuwung, Pa. Nggih. Engko tak perloke, dela-dela ya. Nggih. Pono kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa pono kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sataken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho, diutus. Hah? Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katon Ndara Puntadewa. Iya, iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katon Ndara Puntadewa. Iya, iya Bagong tak tampa. Tiba sepodo-podo gandeng wong tuamu kuwi piyai sepo. Mekaten semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya iya tak tampa. Nun nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya iya Bagong tak tampa. Nun nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya, Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem kalih RT nggen kula. Niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya, iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Karjiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wis sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki engko ngentek-entekke wektu nek tak aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekanten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya ya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyana-nyana ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak.
blas ora ana petruk, ora ana gareng, kula ditimbali bapak, terus kula suwan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya, Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya, Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki ngenirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngaten. Ana apa, Pak? Ngaten. Ampun semaur. Ora. Eh, ngaten niku. Blegegek ku gek sak dulita. Mel. Bagong. Koe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Kongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten tuh bapak paring pangandikan. Sowano pepundhenmu Pandhawa. Oh, nggih. Mergo dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun pura Kencana. Bangun pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine wah, bapak arep mbangun omah. Bapak arep mbangun wewangunan sing apik mergo jenenge wae Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis mbayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane yo. Jebulane yo ki apa? Jebulno. Niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong. Neng bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut. Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa emas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin mbangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit, ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan lan papan pesrawungan. Ngaten. Dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya, Bagong, sak banjure. Lah terus migatos kula suwan teng ngene sinuwun Prabu. Darma kusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye, Bagong? Kowe tak kongkon suwane sinuwun Prabu Darma kusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat sranane apa? Jane nggih awrat ning kepripun mele wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula matur kan sampean dalem ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo, Bagong. Puntadewa ngrumangsani. Bisane kaya ngene mergo bapakmu. Bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu momong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Mongko Puntadewa sakandhang durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu, Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa prabeya? Mboten. Duit? Iya, mboten. Panjenengan mboten preso nek sakniki Semar niku wis kecukupan. Iya, wis cukup, cukup menderita. Iya, Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya, aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo promnop cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusu. Nun nggih. Karang cangkeme kejembaren e. Nek arep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis prabeya.
jamrot jamrot air geni ini om badan nanging pusaka ngamarta ketiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa pusaka ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak apa ya wah lali aku kuwi mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene tumbak ngamarta nggih napa asmane sinuwun tumbak Korowelang nah tumbak tempe Korowelang ora nganggo tempe oh iya ding tumbak Korowelang angka kalih payung moto payung tunggul naga payung tunggul naga angka tiga inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam apa dah pustaka Jamus kelima soto saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus kelima soto ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu karang kadempel dados syarat crana bapak nginipun bangun pura kencana Werkudara nggih piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi apa dene kadangku 5 cacahe ingkang dak suwun penemuning Siadi wenehna Semar kuwi gedhe gedhe labu itu meraping Pandhawa pelabuhane Semar yang diteraju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane wenehna tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti Bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar wah kaya ngopo lakune Pandhawa betul leres niku nek dipikir Semar niku sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil ngomong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean wis dadi cilik-cilik kula ngetutke nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampean do mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha niku kula ya ora tau njaluk undaan bayar ora tau protes ora tau pripun-pripun bapak ya nerima wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa wis sepuh omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes niku lho nrimane bapak nggih ya Bagong menengo dhisik oh nggih Arjuna piye kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati mbok menawi pengendhanipun Kakang Mas Jodipati menika leres nah niku ya cocok Bagong dalem menengo dhisik wah cangkemmu kuwi kaya omong wae to ya nek kula sediwa kula ndereke mawon kok Prabu kula ndereke mawon leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara menawi ngantos kok Prabu menika awel maringaken pusaka tetiga menika kala wau ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polahipun para Pandhawa Bagong nun wektu dina iki apa ingin dadi aturing kadang-kadangku kabeh usarujuk mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta telu tumbak Korowelang payung tunggul naga pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mara boyongen marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awel sarta ora bakal anggrundel panakawan Bagong yayi kula wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa ing sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun panakawan Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radi aneh petangan kula lah kowe ngatasé Semar menika namung panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura kencana menika engko sepisan
kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Duwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kiai Semar. Namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetango kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos, nyuwun ngampil pusaka tetiga. Menika lair batos kinarya salat srana mbangun pura kencana nanging nurun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun kilir Semar yen to wis jeleh dadi wujuding panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngampil pusaka tetiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangwaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda tanpa beda kaya dene para Pandhawa mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondheli menawi Prabu Tasih nganggep ing raka menika pengayomanipun para Pandhawa kula nuwun sewu lho kula ingkang gondheli pusaka tetiga menika Yai Prabu. Nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten iku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Pirangane Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak karo welang payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampean duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampean le ngitung saka ngendi? Hah? Sampean le metung saka ngendi kula tak takon karo sampean. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngeniku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marahi emosi ya nuwun sewu ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gento ora gento sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nene ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep bebedo atine Bagong, ayo ora masalah. Wadah. Nun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Nun nggih. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lah pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi e. Ngawur wae. Pripun lha tak takon? Apa Semar ki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Bingek-bingek. Biyen. Biyen-biyen Semar niku duwe niat sing elek. Neng napa tau Semar duwe niat sing elek? Hm? Semar niku pengen bangun pura kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun enten apa-apa do rukun. Ora mung dangdute do jotosang. Terus yang dintoi apa ulo tak takon? Ngoten? Mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru hara. Ngoten? Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu e templeki walang. Munggo walang kayu tak emplok kowe. Ngoten? Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arti mindha elek karo Sinun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane. Niku ategesan.
Ateges. Ateges iku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar. Sane ngene. Nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten iku, kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe